Hamung ing mriki atur unjuk panglipur pamungkas kalian TR Campursari ingkang tata sumadya Tyayu Mia pamungkas sareng Campursari. Yuk. Hey! Wektune isih dawa. Dirimu tak aturi atur dedonga dhateng nggih Atmaja Putri Kinasih. Nderek dedonga kagem Mbak manten nggih. Mbak Eko Setyawati. Mas Ardik Iskandar. Oh nggih. Mugi sakinah mawaddah warahmah nggih Mas nggih. Amin. Aja ngasih pegatan. Aja. Mulane dongane aja nganti kliru. Piye Mas? Nek ndonga kok aja nganti kaken-kaken inen-inen. Lah apa? Nek kanggone aku ora gathuk, tak dongakno langgeng nganti puputing nyawa. Wah, muasuk. Iya, biasane ora ngono. Nek kaken inen-inen urung. Lah iya, kok kon nganti tuwa tok mongko isih urip, ya to. Nah. Lah iya to. Dadi nika tembung nika awit saking nenggih apa kuwi ucapan adalah doa. Lah mulane sakniki nika tembung kedadipun petang dipun taliti kanthi permati sampun wonten tumpangsuh. Yuk monggo dipun aturaken. Nggih, langgam ngimpi Mas. Langgam ngimpi. Mawibawa. Mawibawa. Mengko nyaket kalih panjenenganipun Bapa Saidi Londo apa-apa. Ingkang pundi priyane? Wonten ngajeng. Oh nggih, mangke monggo pinarak. Wah iya. Nek piyayine ngono kuwi. Wah, pokoke iki waranggana utawa maraga tayub-tayub ngono kuwi. Apal. Wah, apal ya Mas. Apal. Nganti sing ora ana kuwi. Wis ora ana kabeh. Sing saka Mbala ya ora ana kabeh. Lah silang kabeh. Ngambara ing hawang kendange anyar Tangtung gamelane anyar ya tunas rah tahu Campursari kalih pamungkas dan hebat seragame anyar aku mau dipeseno ning rodok gegeden awake ati rodok sesek mulane ketokno nek muni seragam iki mau nyilih hangelangut bebasan tanpa tepi penontonnya ruame ya Mas ya? Iya. Waduh. Aku sek grogi. Ora sak grogi ning kene iki dulur kabeh. Aku ki grogi ora kok perkara pentas. Apa? Pak insyaallah ki moga-moga selamat dalam perjalanan motor iki mau iso mobilnya mundur iki. Kaya Syahrini maju mundur iki. Aku ki rek nggawa watu darane merep bengkulang wong. Ayo. Sound sistemnya ya becik. Masuk. SAC. Sound system keng pundi? Saka Kudus. Kepangen. Napa niku? SAC. SAC. Didukung Gumilang. Gumilang Entertainment. Angger pokoke iki pasrah karo iki lho siji. Iki. Hitungane? Iki ya padha TR. Apa? Tama Rumadi. Mulane ngono Campursari TR ngopo ngono tunas rah tawu ning iki lho. Iki Tama Rumadi. Nun sewun, ini menjadi kebanggaan Bapak Ibu karena potensi dari panjenenganipun sedaya warga masyarakat panjenengan gadah putra ingkang menika sampun kasosor ing dawana Sandi Nuswantara. Menika nggih asring nderekke napa menika pagelaran wayang kulit.
sok mangsa nenggih ingkang dipun dereki menika nggih kados nate ngrawit panjenenganipun Mbah Nartasada. Pandus. Sakniki nggih mlebete TV lho, Mas. TV? Heeh. Heeh. Ning patroli. Aja. Aja. Niki mau putrane Bapak Rumadi. Duwe sembarang ngalir campur sari ya ana. Itu klonengan oke. Nek tayub gathukane kalih Mbah Saidi. Londo ya to. Barungan iki seneng. Oh, ki barungan iki saka banget iki. Iki sing iki. Mitar ngitari jagat gumun ngulandara nglembara ngunggahi satemah digawa ngimpi campur sari pamungkas DR monggo langgam ngimpi. Hey!
Mbah Saidi Londo ampun kondul. Ah nggih, ya pacutne. Luar biasa nengge campur sari pamungkas TR campur sari ingkang sampun